Aku Apusin Rahmat dari kelas 11 sampai 1 pengen memperkenalkan Taman Kridowanggu, Sragen. Taman Krido Anggo yaiku salah satu destinasi pariwisata sing terletak ning Kabupaten Sragen, Jawa Tengah. Taman Krido Anggo tempat sing sangat rame dikunjungi oleh masyarakat Sragen terutama. Iki dikarenake tempat kasebut berada ning kawasan strategis, yaiku berada ning tengah-tengah kota Sragen. Taman iki juga terdapat beberapa komunitas anak muda sing meramaikan Taman Krido Anggo. Taman iki sering dimanfaatke oleh warga Kabupaten Sragen dinggo olahraga, bersantai, utawa berkumpul-kumpul karo kanca-kancane. Taman iki terawat dengan baik dan dipenuhi pohon dan tanaman bunga.